Harmani panjenenganipun nembe rampung mriki tanggalipun 24 April wulan menika rawuh wonten Bapak Harmani Pak Harmani Pak Harmani sik sabar kakak ya satu wae. Nyun sewu tak pending niki Mas Kentung iki tuan rumah aku wong adoh Brangkulon iki tak kodange piyantone sing kagewan dalem Pak Kemis bapak ngono ki ya ayo mesti dikondang iki Surya Laras kok oke ayo Pak Nur cak rombongan pengendangi karo panjake mesti kondang bapak Kemis siang niki nanggap seniwati kanca mabuk sami angrawuhi mugi-mugi Bapak Kemis dongane bati Bapak Kemis Bapak Kemis ayo lanjut ibu-ibu Kemis siang niki nanggap seniwati kanca mendem sami angrawuhi mugi-mugi Bapak Kemis dongane bati Bapak Kemis Bapak Kemis iki nyun sewu tak kodange tuan ruwae wau nggih nyun sewu mboten dados penggalih iki wong adoh soale Brangkulon Rayun Ponorogo mbok bilih enten mriki kurang pas kurang prayogi kula ngapunten saderenge aku urung digawe tenang ae monggo dilanjut Mas Kentung nyandi Mas Kentung Mang yo woro-woro ki aku lengser iki siap Kang Masugi sing duwe wewengkon ngrayun didongakne panjang yuswa seger kewarasan Bapak Harmani Bapak Haryudi Bapak Roso Bapak Sumadi Badut Mbah Kemis ngantos tutup tanggale 6 Juni yo iki Bapak Harmani Bapak Haryudi Bapak Roso gendingipun Pancawarna Krai Seto kalih Bapak Harmani tanggali 24 April langsung tak pindah ana ing kene mumpung isih nek wektu engko lek kadung kundur mesane kuciwa nggih sumangga
monggo ibu-ibu Waranggana kula aturi nggal jumeneng ayo kene mulai sampun pikantuk sampur kasuwun kalih jumeneng.
bawa Des nyanyi Des nyanyi jiwa raga tekan pati denyatane tega tegel angot cati orang ira tresnaku kok gawe lara sing tak gegep rina wengi jebul musra kaya ra kuat bebasane saya arep nekat mong kasmaran wanci turu ambung leliduran kamar mancung jinupat lakon iki bebuntone wong gawe kesing ati kaya ra kuat bebasane saya arep nekat mong kasmaran wanci turu ambung leliduran kamar mancung jinupat lakon iki bebuntone wong gawe kesing